ilang. Aku iki wis mendem wedokan. Aku simbok bisa guru. Awan pengen ketemu. Mbok. Mbok. Ana apa ta, Nuk? Bengak-bengak, udah kita nggak Iki nih? lho, Mbok. Apa-apa? Nunu lulus Wah, juara seneng ya? siji. Wah, subhanallah. Seneng sih mbok iki lho, Le. Iya, Mbok. Ora sia-sia sih mbok iki nyekolake kowe nganti adul pitik. Wis ndamel, Bu, mansit. Oh, iya, Mbok. Sing mbok wis masake. Masak apa? Tempe korek. Ya, Mbok. Matur nuwun ya. Aja dientekke. Iya, iya. Mbok, Ana apa? sibuk, Mbok. Ora kok. Ngopo to? Nganu, Mbok. Ngopo? Arep ngomong karo mboke wae, rupamu kaya arep ngomong karo pejabat wae. Ngopo? Ngoten lho, Mbok. Nunu kan sampun lulus SMA. Yo. Nek menawi Nunu ajeng merasaken Kuliah maksudmu? nggih, Mbok, menawi angsal. Menawi mboten nggih, mboten napa-napa. Mbok yo ndeleng kahanan burihmu lho, Nu. Nggih, Mbok. Nunu ngertos. Nunu Ngono apa? Tapi apa, Nu? Kowe ngerti dhewek kan? Si mbokmu iki wis rondo. Nyambut gawe ya sok anane. Lah arep nyekolake kowe nganggo apa to? Nunu ajeng mundhut beasiswa, Mbok. Ikut beasiswa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Mbak. Waalaikumsalam. Iki hasil lho, Mangsul. Yo, kok tekan sore? Oh, kok delok-delok. Tahu. Kok tekan sore? Oh. Ndek, wonten kegiatan akeh banget tuh sekolahan, les barang. Menang apa to? Meneng wae kaya ngono. Iki lho, Masmu. Ya lo kuliah. Ora ngerti kahanane si mbok. Si mbok iki kan rondo. Lah arep nyekolake nganggo apa to? Loh, kan Mas Nunu pinter toh. Yo, kadosnya ya sager lah mundhut beasiswa kaya ngono. Apa ya iso selawase kuliahku ya iso entuk beasiswa terus? Ya insya Allah saged lah, Mbok. Ya, Mbok. Mbok ya ndonga wae nggo Mas Nunu. Iya, Mbok, asih bener. Nek kowe iki pinter ya, si mbokmu iki ya mung iso urun donga to, Nu. Nggih, Mbok. Matur suwun.
Wendy Siti aku, Pak anak mungkin jalur sekolah, Pak aku ini dewe. Aku yang mau bisa nuntungu. Pak coba wae sira anu Siti aku. Mungkin aku kira ada kosong kayak gini, Pak Pak aku nyalak tolong nih sama mandi, Pak anakmu iki nyaluk kuliah. Aku yang mau kerja rambutan. Aku bingung, Pak Mari ngono kesabaran ya Allah. Mari ngono mana rezeki. Aku iso nyokolake Nunu Gusti. Aku iso ngabulke opo sing jalo anakku. Ya Allah Gusti, tulungono aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arep ngendi kowe no? Ajeng daftar kuliah, Bu. Kowe arep kuliah? Nggih. Ora salah kuwi. Bayar karo apa to? Mbok yo eling, kaya cebol nggayuh bulan. Ibu ngendikan apa to, Bu? Mboten sae kados ngaten, Bu. Ngerti apa kowe, Nduk? Wis rasa melu-melu. Nggih ngertos pangandikane Ibu kalian Mas Nunu, Bu. Oh, dadi kowe mbelani jam larat iki to? Nggih mboten ngaten, Bu, maksude gendis. Aja coke naksir karo Nunu iki. Mboten, Bu. Ya wis lah, Ibu arep mlebu maneh, tasih ana pegawean sing durung rampung. Nggih gendis pamit rumen, Bu. Badhe pangkat daftar kuliah. Ya, Yo Mas, mangkat. Loh kok ora salaman sik karo ibumu, Dis? Lah, ibuku ya wis biasa, Mas, kaya ngono kae. Aja digawe ati ya, Mas. Ya, Dis. Ya wis yo mangat yo. Yo, Mas.
Mbak Elang Masnya daftar? Nggih, Bu. Mbak El daftar lewat jalur apa? Lewat jalur swadana, Bu. Lah Masnya? Lewat jalur seleksi bidik misi, Bu. Oh, Mbak Endesik ya, Masnya ngantri. Nggih, Bu. Mbak El bayar iuran swadana sempiro? 1 juta, Bu. Oh, berarti Mbak El ngisi formulir sing iki. Nggih, Bu. Persyaratannya wis lengkap. Sampun, Bu. Oh, isi dhisik formulire. Nggih, Bu. Sampun iki, Bu. Dadekke siji karo kabeh persyaratannya ya. Oh, nggih, Bu. Sore Sampun nih, iki, Bu. Oh, ya. Mbak E bisa langsung neng biro keuangan karo Bu Afi. Oh, nggih, Bu. Matur nuwun, Bu. Oh ya, Bisikan ya, Mas. Ya, Dik. Masnya lewat jalur bidik misi. Nggih, Bu. Terus Nilai uang piro? saking 6 apel ini nilai uang kula 54,5, Bu. Wah, apik kuwi Mas. Moga-moga bisa keterima ning kene. Nggih, Bu. Amin. Persyaratannya wis lengkap. Sampun, Bu. Alhamdulillah. Coba rene tak delok sik. Niki, Kok Bu. mbok ana sing rong kegawa. Oh iya, wis cukup. Mas isi dhisik formulire ya. Nggih, Bu. Iki isi dhisik. Sampun, Bu. Ya, gawe rene. Mas bisa langsung ning biro keuangan ya, tapi karo Pak Budi. Nggih, Bu. Matur suwun. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hebat ya, Mas. Selamat ya. Selamat ya, Mas. Ya, Dis. Matur suwun. Wes yo, dolan syukuran. Ning ndi, Mas? Melu wae yo. Oh iya, manut. Sibuk penting kawinan. Aku iki wis seneng doa. Aku sing ora bisa turu. Awakku pengen ketemu. Ora gampang wong berbohong. Kudu iso golek sang depan.
kersa ya, Bu. Anake dhewe wis prawan, wis rampung SMA, saiki ameh kuliah meneh. Bondo ya wis cukup. Karek awake dhewe golek sangu kuning akhirat, Bu. Halah bapak, akhirat wae dipikir. Arep mati po? Ya ora ngono to, Bu. Dewi kan wis tuwa. Arep golek apa meneng to? Piye daftaran kuliahmu, Dok? Alhamdulillah lancar, Pak. Gendis kan lewat jalur swadana, dadosnya saged langsung ketampi. Lho kok lewat jalur swadana to? Ora lewat jalur sing biasa kenapa? Nggih, pengennya lewat jalur biasa, Pak. Nanging Apa, Dis? Arep nyala ke ibu gara-gara ngomong lewat jalur swadana. Oh, dadi ibu to, sing gendis lewat jalur swadana. Iya, kan gampang keterimane, Pak. Iya, Bu. Mbok anakmu kuwi diajari cara berjuang sik. Aja apa-apane dipenake kabeh. Aja mentang-mentang anakmu siji to, Bu. Halah bapak ki ngerti apa to? Sesuk nek wis kuliah ning kono, bakal ya isa berjuang to, Pak. Halah, ibu ki lho seneng les wae. nggih niku, Pak. Wingi pas rembug nggih Ibu ngaten saged mawon anggene ngeles, Pak. Halah, kowe cah cilik, ora usah melu ngomong. Bapak ki kerja esok awan sore nek ora nggo anak ki arep nggo sapa to, Pak? Nggo anak, Bu. Tapi ya wis lah karepmu lah, Bu. Assalamualaikum. Kula nuwun. Waalaikumsalam. Mlebu wae, Rin. Ayo, Dis. Nunggu set ya karo bapak ibuku. Ya, Aku tak jupu buku. Rina to. Kon diwirin saking griya, Pak. terus ke kuliah ning ndi kowe saiki? Dereng kuliah, Pak. Ajeng nyambut damel rumiyin banjur nerusaken kuliah. Wah, apik tenan prinsipmu kuwi, Rin. Kuwi lho, Bu. Mbok anakmu kok nyentuh Rina kuwi lho. Apik apane, Pak? Kaya ngono wae dikumunke. Rina ki ya wong melarat, dadi ra iso kuliah. Iki ngomong apa to, Bu? Tenane ngono kok, Pak. Iki Rin bukune. Ayo, Dis. Ora kuliah kok nyilih buku nggo apa to, Rin? Nggih, niki ajeng nyambut damel. Wah, rajin tenan kowe, Rin. Ya iyalah, Pak. Rina kan rajin dhewe ning kelas gendis, Pak. Yo ora, Dis. Kowe uga rajin ning kelas. Yo, mbiyen kan nek ana tugas aku sering direwangi kowe to, Rin. Yo padha wae. Iki lho, Nduk, Mbok Rina mbok gawe wetan to, mosok ana tamu dianggurke wae. Nggih, Pak. Nguset ya, Rin. Yo, Piye Rin kahanan keluargamu? Sehat-sehat wae to? alhamdulillah, Pak. Saya mawon. Dis, ojo repot-repot to. Ora kok, Rin. Ayo dimimi, Rin. Yo, Dis. Monggo, Pak, Bu. Ya, kono Rin, iki bapak wis ngombe kok. Badeng sampun cekap, sampun dalu. Kula badhe pamit rumiyin, Pak, Bu. Lan nyuwun pandonganipun Bapak lan Ibu lan gendis. Iya, moga-moga ketompo ya, Rin. Iya, Dis. Wis ngati-ati kono ya Rin, muga ketampa esuk kerjaane. Nggih, Pak. Balik karo sapa kowe, Rin? Dewek wae, Dis. Tak terke apa? Ora usah. Oh, ya Omahku kan wis. cedak. Oh ya wis, hati-hati. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kae lho Nduk, dicontoh kancamu kae. Nggih, Pak. Halah bapak, anak wong wae di alem-alem, ibu wae ora tau dialem. Alah, ibu wis tuwa kok njak dialem-alem wae to. Ya luwe, tak apa-apa, wong karo bojone dhewek kok.
Yalah, anakku neng gitu yo. Kok nganti mayah meni rumule. Kang Paijo, Nggih, enten apa, Mbak? tumon anakku rata. Boten nih, Mbak. Yalah, neng ndi yo? Paling anu, Mbak. Jenenge cah enom. Lah, ya ora kanggo nunu lho, Pak. Ya wis, Mbak, tak tinggal sik nggih, Mbak. Oh Tak iya. mancing sik. Yo, Pak. Mbok, Yalah, nembe tak rasani. Sapa iki? niki gendis, Mbok. Ayo temen. Saka ngendi kowe? Mau saking kuliah. Terus terasan melampah-melampah tak jam mriki, Mbok. Gendis yo. Nggih, Bu. Oh, sing kerep diceritake kowe to? Nggih, Mbok. Cerita napa to, Bu, Mas Nunu? Kae. Alah, sampun, Mbok. Isin ah. Kok sik yo? Nggih, Bu. Asik. Asik. Dalam, Mbak. Gawe iki mimi kanggo kancane Masmu iki lho. Nggih, Mbak. Anggi wae nu. Kok muli tekan ayo mene. Mau kuliah, Mbok. Terasan melampah-melampah kali gendis. Teras tak jam mriki. Oh. Monggo, Mbak. Nggih. Iki adike Nunu. Nggih, Bu. Ya wis, dik penake wae yo. Oh, nggih, Bu. Si mbok arep mlebu sik. Nggih. Nek kan ora. Oh, matur nuwun, Bu. Yo. Loh, Bapak kok ora ketinggal, Mas? Anu, Dis. Bapakku wis sedo 5 tahun kapungkur. Indonile wa indonile singun. Ngapura ya, Mas? Aku ora ngerti. Iya, Dis, rak popo. Aku ngajak dolan rene kowe. Ya kowe ben ngerti. Kaya ngene iki kahanan keluargaku, Dis. Iya, Mas. Iki, Dis, dimimik sik wedange. Iya, Mas. Anane wedang putih ya. Iya, ora apa-apa. Wedang bening kan sehat, Mas. Kaya tresnaku marang Mas Nunu. Lah nek Mas Nunu kepiye to, Mas? Kowe iso wae, Dis. Tresnaku karo kowe ya padha wae. Seputih wedang putih iki, Dis. Lah Mas Nunu bisa wae. Seger. Marake tentrem nang ati, Dis. Tenane to, Mas. Temenan, Dis. Aku pancen tresno karo kowe. Aku tak bali set. Kok ndak digoleki Ibu. Ya sik, tak matur simbok ya. Iya, Mas. Mbok, Yo. iki gendis arep pamit. Oh, Dis. Kok cepet-cepet to? Sambil mriki malih, Bu. Lho pamit rene, Bu. Oh, yo. Yo, Mas. Aku bali set yo. Yo, hati-hati ya, Dis. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pripun, Mbok? Apa? Gendis. Ayu toh? Luwes. Dhewe karepmu. Apa kok ya wis mantep. Wis genah gaweane nu. Mau kowe ndak diecetok le ning ibune gendis kae. Gendis kae kan ya sugih. Lah dek iki apa? Apa kok ya wis mantep. Wis genah gaweane nu. Mau kowe ndak diecetok ning ibune gendis kae. Sampun, Mbok. Nunu kan sampun gadah pedamelan ingkang leres. Mugi-mugi ibuke gendis purun, Mbok. Oh ya wis nek niatmu ngono nu, nesu tak terke mrono. Nggih, Mbok. Matur suwun. Ya wis kono, kowe ganti klambi sik iki lho wis bengi. Nggih, Mbok. Si mbok arep mlebu ki, awake loro tenan. Nggih, Mbok. Malah bekasnya gendis iki. Tresnaku jan bening banget. Baleni maneh nang jero ah. Swalihe wong kepandang uripe sarwa mapan karepe ra karuan senenge mung plesiran padha eling ngobrol kanca wong urip ning alam
donya aja seneng pamer pondo mengko mundhak uripmu rekoso. Sugih lan miskin kuwi pinares lan pinasti kabeh kinanjar Gusti kula jong lara ati. Gendis, ngopo kowe nang ngene? Ora kuliah apa? Sampun Bu, niki nembe mawon wangsul. Niki lho Bu, Mas Nunu sampun dados asisten dosen teng kampus Gendis Bu. Halah, mung dadi asisten dosen wae umuk. Paling gak bejane kuwi. Astagfirullahaladzim, Ibu. Gendis, ayo bali. Aku beli set ya Mas. Yo, Ndis. Mas Nunu, Meneng. Ayo Jo bali. Aku rumangsa pancen aku bocah desa. Aku ra bondo lan kurang tata krama. Nunu. Kowe Tut. Iya Nu. Piye kabare? Alhamdulillah apik Tut. Piye? Jare kowe arep daftar kerja nang bank yo? Wis sida? Nah, untung wae ketemu kowe nang kene Nu. Aku meh ngomong marang kowe, nek aku iki wis kerja nang bank daerah. Iki mergo warta saka kowe mbiyen kae lho Nu. Matur nuwun sanget ya. Ora kaya ngono Tut. Kuwi bejomu. Kuwi sing nglakoni. Dadi kowe bersyukur wae. Oh, iya ya Nu ya. Oh iya Tut. Mumpung ketemu kowe nang kene, aku meh ngomong. Yen wulan ngarep aku meh lamaran. Ngelamar? Karo sapa Nu? Kae karo kancamu biyen kae lho. Sapa to ya? Gendis. Gendis. Sing ndi sih? Gendis. Putrine Pak Atmojo. Oh, keluargane Pak Atmojo. Sing ibuke sombong kae apa? Ora salah Nu. Iya, bener. Karo Gendis, putrane Pak Atmojo. Sesuk kowe teko ya. Ya, nek iso ya. Nanging aja diarep-arep banget lah. Mbok-mbok aku ora iso teko. Pokoke kowe kudu teko. Ya gampang lah. Pamit ya. Omes dikunci Nu. Sampun, Mbok. Apa kok ya wis mantep. Alhamdulillah, sampun, Mbok. Wis ayo. Sopo kae ya, Pak? Ketoke arek rene. Tamu, Bu. Ojo-ojo keluargane Nunu ya, Pak. Waduh, arek ngopo ya, Pak? Ibu ki lho lucu tenan. Wong ana tamu rene mah bingung.
Wah iya Bu, keluargane Nunu. Nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo kinara mbet. Nggih, Pak. Bapak Gendis. Kula Mbok Nunu. Enten perlu napa nggih, Pak? Keparung matur Pak Atmojo kalian Ibu. Dalu-dalu kula sowan mriki sepisan silaturahim. Kaping kaliye kula minangka talang aturipun Bu Ringgo lan sak keluarga badhe matur kados Pak Atmojo lan Ibu sampun presa bilih teng putra. Sambung katresnan sawetawis dangu kalian Nunu. Amprih prayoginipun kados pundi menawi putra kekalih menika dipun lajengaken dumugi bebrayan. Kula minangka Bapak Gendis namung saged nderek lari kemawon, Pak. Nggih. Apa, Pak? Dhewek iki keturunan darah biru. Nunu kae sapa to? Bapak ki piye to? Nek meh golet mantu ya sing genah bibit bebet bobote, genah pagaweane. Nunu kae sapa? Kerja ya urung, arep pakani apa anake dhewek? Astagfirullahalazim. Nyun sewu Bu. Peyek diremet-remet. Menawi nyek ampun banget. Kula mriki niki mboten nyuwun dinyek Bu. Menawi jenengan mboten kersa nampi niat sae kula sak keluarga. Nggih mboten napa-napa Bu. Ning ampun kados ngaten. Wis ayo tono bali. Bu, Ora ayo bali. Mas Nunu. Pripun Pak? Mas Nunu. Gendis mun tresno Pak kalih Mas Nunu. Gendis, mlebu. Awas kowe sesuk nek sesambungan karo Nunu, tak pindah kuliahmu. Sabar ya, Nduk ya. Sabar. Tega tenan kowe Bu karo anakmu kuwi. Tak sudi aku oleh wong kere. Wali ing jamane jaman edan. Yen ora edan ora keduman. Manungsa mung mikir kadonyan. Lali ulas asih marang liyan. Walah ibu, nopo to kurange Mas Nunu? Dene ibu ora setuju. Menawa Mas Nunu dadi sisianku. Aduh Bapak, napa to salah kula? Kados kula sampun dewasa. Sampun ngertos abang irenging donya. Aku urip kanggo apa? Urip sajroning mati. Ati kang mati. Duh Gusti, dosa apa ora? Aku ora ngerti. Aku wis ora kuat nglakoni. Luwih becik aku mati.
Bu. Bu ki rene-rene wis koyo ngene. Lah, napa ibu anakmu, Bu? Aku ora ngerti, Pak. Wis Iya. undang ke dokter ngono, Pak. Ya, Bu. Cepetan. Dis, tangi Dis. Kuwi kenapa to, Dis? Pak, cepetan undang ke ambulan wae wis koyo ngene, wis adem ngene kok, Pak. Ya, Bu. Dis, tangi Dis. Dis. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Apa kowe ndok masih kaya ngene? Dis. Dis. Pak, cepet, Pak. Waduh, rasanya kok wis ora ono. Dis, kok tega temen to marang ibu. Ninggal ke ibu. Kowe iki anak ibu siji-sijine to, Dis. Ora tegas ibu tekel marang kowe nanging ibu ki ora pengen ora kowe sengsara sesuk, Dis. Dis. Dis, tangi to, Dis. Aja tinggal ke ibu, Dis. Dis. Tangi, Dis. Koyo ngene, tinggal ke ibu dhewean. Dis. Aja tinggal ke ibu. Ibu baru merokok, mama belum meninggal ibu. sibuk penting kawinan aku iki wis sendeme doa aku sibuk iso pengen ketemu Ora gampang wong berbuat kudu bisa golek sarapan yen nuruti maumu apa bojo kok payu yen mengkono aku tak nyambut gawe